Sapa? Kresna. Oh iya. Damangi ya. Kresna ki ra ireng to? Heeh. Saka ngisor tak matke ki ireng banget. Semu-semu klawu. Apa iya? Ya ngeyel kok kowe. Kresna kok klithah-klithih. Ayo ora ngerti kok ya, karang ya wong ki dhewe-dhewe. Coba nek ora percaya tak rada ndangak. Ya. Ada. Kresna ta? Oh iya. Ireng kok. Weh, mosok Kresna nganggo rendan? Kaya nganggo jala kae lho. Oh, Sapa? Tatin. Aneh-aneh. Jala ki ya iwak to ya. Jala kok bokong ayo. Nek narik ngrekoso.